Aleman gong ora. Apa iki wani nganu bedhek karo aku? Wek saya sak asyare. Terus reng, terus. Wah! Aku wae terus. Ah iya. Bagong anu gareng nendi? Aduh. Sing ngimpi dadi manten aku sing mati gareng. Ah gareng mau ning ngisormu ya. Heeh, tak walik. Oh tak jeblos-jeblos ki aspal sakayange. Reng tangi reng, ada dadi ratu kok. Ndadak mati barang reng. Ya wis ora masalah. Bojone gareng rada lumayan lho, Truk. Ha iya. Dambi nang omah ya. Ya. Ah, linteng tenan ya. Rumasane anggere muni ana dulure mati kok bahagiane ora jamak-jamak. Ning arep do aneh-aneh ora.